Tunggu bangga yang kumpul karo ayo saya orang pengindu ayo naik orang penggita ayo sing bantuin mas kok diwara saya gantian ngiling-ngiling orang entuk macet orang entuk emas iki golek hiburan orang golek foto golek seduluran gunane iki muring-muring budaya tiban ing wilayah Jawa Timur Tulungagung dan sekitarnya orang pimpinan Oh,